Iki harus sendiri. Ora-ora ning nggon panggung. Oh nggih. Iki jeblos ora, Mas? Monggo kanca-kanca pujeng. Ya ora lah. Muatan berat lho iki. Puspatonolo Mbak Pujeng ya campur sari Indonesia. Dava Professional Audio Sound System. Omah Potret. Nita Anjani. Wanodya ayu utama ngambar arum ing kusuma mulat lengleng prangto agawe sengsemi nolo esem mulir pahit madu lindri-lindri nyawang nitramu dasar lencir kuning anggo rasa tresnaku ngambar harut tanku jiwa katon memanisi sekar mekar lan melati rinun katon kinelong dak kantian ning jagat katresnan tiada yang lebih indah tiada yang lebih rindu selain hatiku andai engkau tahu rembulan kang sumunar nyekseni tresno kang tuku kan ono liya mung sira wong Pujang musik spesial banget pengantin berdua Mbak Mutia dan Mas Ronald. ya Dava Audio Omah Potret. Nita iya Mas Ari goyang tipis-tipis. oh